Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Pamirsa pinanggih malih kalian kula Sheila Oktarina, temtu mawon ing program kesayangan kita Pawartos Jawi Hono Caraka TV. Kathah informasi menarik kagem ngancani wekdal santai panjenengan antawisipun. Perakiraan saperangan tlatah Indonesia kaancam kasilep ing warsa 2050. Nanem mangrove minangka solusi nyegah kerisakan lingkungan. Jelajah budaya manggaaken gambang kromong Betawi. Pamirsa menika Pawartos Jawi. Pamirsa sawentawis ing wekdal rumiyin viral grup orkes dangdut Om Lorenza ingkang kasil mikat lare anem kagem resnani musik dangdut klasik menika. Inggih nanging boten ngantos dugi mrika mawon nggih. Viralipun menika ugi ndamel kawigatosan wargi kalian busana wekdal ningali dangdut ingkang dipunagem kalian para fansipun. Mangke kita intip nggih pamirsa. Boten namung menika mawon pawartos unik salajengipun dhateng parkiraan tlatah Indonesia ingkang dipun perkiraaken badhe kesilep ing warsa 2050 ingkang badhe dhateng. Wah, mugi kemawon perakiraan menika boten leres nggih pamirsa. Menika sedaya informasinipun kagem panjenengan. Pamirsa, tasih kemutan panjenengan ing pundi sawentawis wekdal rumiyin salah setunggal grup musik dangdut ingkang dipun tepang kalian grup musik Orkes Melayu Lorenza saking Sukaharjo viral wonten media sosial. Kawiwitan saking ngempal, sakmenika show Orkes Melayu Lorenza dipun tenggo kathah tiyang. Boten namung menika mawon, unikipun para penontonipun kados mbeta kita dugi era warsa 7 dosonan ngantos 8 dosonan. Teng pundi busana ingkang dipun ginakaken cekap menari. Busana ingkang piyambakipun ginakaken estu cekap menarik. Temtu kemawon persiapan all out piyambakipun nindakaken demi tampil joget sareng grup musik kesayangan. Boten namung menika mawon, malah secacah kejangkepan busana ugi piyambakipun persiapaken kalian mateng. Kados ingkang dipun mangertosi, dangdut Orkes Melayu Lorenza menika viral saengga dipun tepang. Sekar dangdut dangu estu dados daya tarik saking grup musik dangdut menika. Pamirsa, perkiraan ngengingi kita-kita ingkang kaancem kasilep sangsaya kathah dipun ngendikaaken wonten sedayaning donya. Bab menika kedadosan amargi minggah salumaing seganten ingkang dipun musababaken awit cuweripun es wonten kutub ler ingkang murukaken ageng tumrap kelajengan pagesanganing manungsa. Saperangan kita wonten Indonesia dipun perkiraaken badhe kasilep lebet sawentawis warsa mengajeng. Paneliten saking Climate Central merkiraaken tlatah kados Kalimantan Tengah
badhe kaancem kasilap ing warsa 2050. Sawentawis menika kasil paneliten Institut Teknologi Bandung nedahaken bilih keinggilan toya seganten wonten perairan Indonesia ningkat ageng antawis 3 ngantos 8 mm saben warsa. Penyebab karisakan lingkungan pamundutan toya lemah ingkang kalangkung kathah, pembangunan gedung-gedung bertingkat ingkang sangsaya masif, beban bangunan ingkang sangsaya awrat, pemadetan lemah aluvial sedimen anem papan kita dipun bangun aktivitas tektonik, tentu kemawon dados salah setunggal penyebabipun. Unik nggih pamirsa, para fans Om Lorenza menika saestu detail merhatikaken saben ageman ingkang piyambakipun agem ala-ala era warsa 7 dasa ngantos 8 dasanan nggih. Lan temtunipun patut kita apresiasi saking piyambakipun menika ciri khas busana Indonesia era warsa kasebat badhe wonten tersus nggih. Lan ugi temtunipun pamirsa saking prakiraan telatah ingkang badhe kesilep wonten ing warsa 2000 seket kala wau mugi kemawon boten kedadosan nggih. Lan temtunipun kita kedah tansah njagi lingkungan supados boten risak lan dadosaken kathah bencana kagem kita piyambak. Kita tilaraken pawartos kala wau pamirsa salajengipun terkait jagi lingkungan temtu mawon nanem mangrove dados salah setunggaling solusinipun. Pripun? Menika pawartosipun kagem panjenengan. Sesarengan kalian kesadaran masyarakat bab wigatosipun njagi bumi, kathah generasi muda ingkang nindakaken piyambak upaya pencegahan bencana alam utawi pelestarian lingkungan minangka wujud katresnan dumateng bumi kita piyambak. Penanaman tanduran mangrove kalebet salah satunggaling upaya pencegahan bencana alam ingkang saged dipun tindakaken kagem meredam gelombang ageng. Kados ingkang dipun lampahi dening kumpulan komunitas generasi resik ing RW 9 Kesunean Kidul Cirebon, Jawi Kilen. Tanduran mangrove ingkang misuwur gadah oyot ingkang kiyat, gadah fungsi wigati minangka pangreksa alami ingkang saged nyerap energi gelombang seganten lan nyuda dampak abrasi. Penanaman mangrove ing sadawaning pesisir boten namung njagi stabilitas lemah, nanging ugi ngasilaken habitat kagem kathahing jinis spesies iwak lan kewan seganten. Kalian wontenipun upaya masyarakat ingkang inisiatif nindakaken bab positif tumrap bumi, mugi kemawon saged ngundang langkung kathah pihak kagem kersa njagi lan nglestantunaken lingkungan supados kelestarian ekosistem ingkang langkung sae kagem generasi ingkang badhe dateng. Nggih para pamirsa, sedaya masyarakat kasebat saestu dipun pikajengaken kagem njagi lingkungan supados tetep asri pamirsa, resik lan endah. Tentu menika dados tanggung jawab kita sedaya. Sampun ngantos alam murka kalian tindakaken kita ingkang sagedipun namung ngrisak mawon. Pamirsa sasampunipun pawartos Jawi badhe wangsul malih kanthi informasi menarik sanesipun.